arep dongeng bab Pandhawa. Lelakon langkang sesaran sing dilakoni déning Pandhawa iku mau dituwuhaké saka Kurawa sing pengin nyrinahaké Pandhawa. Wusanana kabèh kang sesaran iku bisa kasil kabèh kas lan kuwat dilakoni. Béda banget karo Kurawa sing ora kuwat nglakoni. Pranyata menawa dideleng ing antarané Pandhawa lan Kurawa iku isih kadang merga Pandhawa iku putrané Prabu Pandhudewanata sadéngé Kurawa iku putrané Prabu Drestarstra. Prabu Pandhudewanata iku keprénah adiné Prabu Drestarstra. Apa sebabé déning ing antarané kadang Pandhawa lan Kurawa ora bisa rukun. Iki amarga Dewi Gendari kepingin digarwa déning Prabu Pandhudewanata. Nanging kena apa kok malah digarwa marang kangmasé sing wuta iku? Mula banjur nibakaké pangipat-ipat menawa besok saturun-turuné bakal dadi mungsuh bebuyutan.